Dudu masalah perpisahan sing larani. Apa kowe ora karo aku jane ra apa-apa, ngono to, Kok? Ning saben wengi anggere pas dhewe isi so kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayangan dikekowo ngimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu kaya lagi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi krasa sliramu wong sing paling kemati ora nyongko kowe sing paling larani. Dumes spesial untuk masnya yang minta lagunya, spesial untuk teman-teman saya, spesial untuk tamu undangan yang hadir sore hari ini, spesial untuk konco-konco yang di belakang juga. Sopone sing awali perhatian ning akhire sliramu sing malah ngilang jero
sing paling langgeng